Seh tentrem rahayu. Mugi kajiwu kasalira dumateng kawula maligi dumateng ingkang hamengku suka. Niki panjenipun Bapa Warta miwah Ibu Srini. Rahayu Durga Mendak Kala Sirna. Amit-amit pasang paliman tabik. Ilo-ilo dina sinabetna ing ilo duni. Tene bena tolak sarik doweng tawang-tawang mugi. Linetepa saking siku dendaning Gusti Kang Maha Kawasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinar buka jroning raos sesarangan hamemuji mring Gusti Kang Murbengdat, Gusti Kang Maha Welas, Gusti Kang Maha Asih, Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awit seh wilasanipun Gusti kula lan panjenengan sami maksih pinaringan rahayu kalis ing ridu. Duh sahya tambu sepintata gombira manah amargi kapitedahaken Syekh Kanugrahan Dikosa. Antuka kali damar pandam margining agesang. Nggih. Kula njenengan ing samudra ingkang tanpa pindhan bilih kawula sampun kumawantun hanjejraga miyak sonyaning swasana. Hamba bilih kawula piniji saking ingkang hamengku suka. Sapelu hamratirsaken rencaning adicara adat Widi Widana. Meninggih dapipun Sanmaja temanten kekalih. Panjenipun Denok Mary Sekar Alivia SPD lan ugi Anas Bagus Pramudia Anjas Mara. Dosahya tamu kula badhe hamaosaken rencaning adicara ingkang sampun rinakit rinumpaka kaliyan panjenengan ingkang hamengku suka. Adicara ingkang kongkos pindhah inggih miyosipun temanten putri mijil saking Tepaswangi. Kalajengaken ing sakmangke sawanipun temanten kakung kalajengaken adicara panggih ugi samangke kalajengaken adicara salajengipun nggih adicara idak antigan antiga kalajengaken basuh sambaran kalajengaken sindur binayang sasanipun temanten kekalih wonten ing damel nengga kalajengaken nggih adicara timbang panggon kalajengaken adicara tanem kalajengaken adicara kembul bujana ugi ngunjuk tirta wening kacar kucur guna kaya ugi sakmangke dados pamungkas wonten adicara ing rekalenggahan ari punika nggih punika adicara sembah pangabekten utawi sungkeman. Nggih menika wau rencaning adicara ingkang sampun rinakit rinumpaka kaliyan panjenenganipun para winasis keluarga ageng saking ingkang hamengku suka. Dumateng para kadang kula padangga saking karawitan IPJ kepareng hanyuaken gongsanipun ganti ing cinarita. Duh saya tambu kawistara
sampun pikantuk cecala saking Ibu Juru Sumbaga mbok bilih Setmaja temanten putri sampun purna hanggenya hangagem busana giya pinudhungan manjing wonten ing sasana rinengga nggih dumateng panjenenganipun kadang Ki Subeng Manggala utawi Suba Manggala ugi kawastanan Ki Cucuk lampah kepareng hang larepaken Setmaja temanten putri mijil saking tepas wangi tumuju wonten ing sasana rinengga lampahipun Setmaja temanten putri kabiwada ungling ketawang Sekar Tejo. Sampun cinandhi ing angkasa jenempana ing maruta hambuk bilih penggalih ingkang sabar tansah sudan dening putra wadi. Kawistara wanudya ingkang taksih kenya nunggih Dena Ayu Mary Sekar Alivia SPD kepareng manjing wonten ing sasana rinengga. Dhumateng panjenenganipun Ki Subeng Manggala nggih panjenenganipun Mas Yongki kepareng hang larepaken Setmaja temanten putri tumuju wonten ing sasana rinengga ugi ingkang kawastanan Siti Inggil. Kawistara sampun lumampah Setmaja temanten putri mijil saking ing panti busana. Niki panjenenganipun Denok Mary Sekar Alivia SPD dasar sustaning warni kepundian kembang melati yen sinawang katon ngedi peni. Anggenya lumak sono lun-lunan manut piramaning irama Sekar Tejo satepak mangu Ki Subeng Manggala anggenya lumaksana satepak tumulih semu hangungun-hanguningani prastawa kang ginebeng kanthi prasaja. Sakwingipun Setmaja temanten putri pagrayunya monggo pagrayunya ngikut di belakangnya temanten putri. Pagrayunya ngikut di belakang temanten putri. Sakwingkingipun Setmaja temanten putri nggih wonten wanudya ingkang taksih kenya ugi ingkang kawastanan Putri Domas ingkang wonten cacah 400. Dosahya tamu menika wau pangombya ing Setmaja temanten putri ingkang mijil saking tepas wangi pating cumlorot pating gumebyar nggih agemanipun temanten putri yen Candra Pindha Batari Kumoratri ugi yen Candra malih Pindha garwa Prameswari saking Sinuwun Prabu Angkling Darma. Ingkang dados cundhakan lampah nggih Ki Subeng Manggala menika ingkang pinaringan asma nggih panjenenganipun anak Mas Bagus Yongki Mandala Putri ingkang mijil saking Wonogiri wewengkon Surakarta Hadiningrat nggih menika taksih titisipun abdi dalem Kasunanan Surakarta nggih panjenenganipun Ki Arya Kamandanu. Saya caket anggenya lumaksana temanten putri tumuju wonten ing sakajengipun Siti Hinggil
kepareng handika tamu tafsih lenggasa totoh pepasena aja wonten ing madyaning prasta prasaja sinambi hanyrantos tumapek titlaksana ing salajengipun. Dumateng para kadang kula padangga kemareng hanyuaken gongsanipun ganti ing cinarita. Dumateng temanten putri kepareng lenggah wonten ing sakngajengipun Siti Hinggil sinambi hanyrantos tumapake titilaksana adicara ing salajengipun. Inggih kepareng saking karawitan IPJ ingkang dipun pangalsani panjenenganipun Papi Kopral kepareng hanyuaken gongsanipun ganti ing cinarita pun kawedhun. Ya mohon maaf nanti yang belakang temanten putri bawa kembar mayang satu. Mbak tadi yang tugasnya membawa kembar mayang ngikut temanten putri. Terus yang cowok yang tugasnya membawa kembar mayang di belakang temanten kakung. Sebenarnya di depan tapi mengingat nanti biar tidak uyel-uyelan posisinya di belakang manten saja tidak apa-apa. Yang mau liru kembar mayang. Niki sagunging para rawuh kakung Sumana Putri menika wau miyosipun temanten putri mijil saking Tepaswangi nggih ingkang dados juru sumbaga ing rekalenggan ari punika satmaja temanten kekalih nggih panjenenganipun juru sumbaga Nyi Eva ingkang mijil saking ngendi panggonamu Pak? Saking Cibubur Indonesia. Sinambi hanyrantos cecala saking panjenenganipun Ki Subeng Manggala Yongki Mandala Putri hamratisaken murih sampurna adicara ing rekalenggan ari punika. Hambuk bilih sampun sawepta kepareng maringi cecala dumateng kawula. Ing sakmangke badhe dipun lajengaken adicara salajengipun nggih dawuhipun satmaja temanten kekalih. Kadya ingkang sampun tinulis sinet hangegem tinta awarna ludira babaran saking Sinuwun Prabu Aji Saka sinerat wonten ing kitab Mantra Naga Bumi, kitab Lawang Pitu, kitab Mahkota Mayangkara. Sinten to ingkang jurung donga pangestu wilujeng dumateng satmaja temanten kekalih ing rekalenggahan ari punika satemah badhe dipun tambah barokah rezekinipun amin ya rabbal alamin. Ya sepindah malih temanten putri maksud saya buat yang membawa kembar mayang diharap untuk mempersiapkan di sini Om. Ya nanti sebelum panggih liru dulu. Nanti nyampe sono liru dulu alias tukar kembar mayang. Ya. Yang cewek tadi yang tugasnya membawa kembar mayang monggo kami persilahkan untuk mendekati. Ya udah nggak apa-apa, yang penting kembar mayang dibawa cewek cowok nggak apa-apa. Ya sip. Kawis loro menika sampun pikantuk cecala saking panjenenganipun Ki Subeng Manggala hamba bilih panjenenganipun temanten kakung ugi sampun purna hanggenyo hangagem busana kanlendran giya pinudungan manjing wonten ing sasana panggih. Dumateng panjenenganipun para kadang kula padangga saking Paguyuban Campursari utawi karawitan IPJ ingkang dipansani panjenenganipun Bapak Kopral kepareng Hamiwirada ungeling kodhok ngorek. Sorry. Dawuhipun sarmaja temanten kekalih
lan ugi hanggenya lumaksana kadya sang cantaka mawantu tumuruning riris. Kawis tinggal saking katebian Satmaja temanten kakung nggih anak Mas Bagus Pramudya Anjasmara sampun kepareng lumampah manjing wonten ing sasana panggih. Dasar gagah pideksa Gunung Aguna tan lipat sipating jalma suta kang bisa tata jalma. Dasar pengawak pengadeg ingkang inggil. Nggih anak Bagus Pramudya Anjasmara putra panjalu saking almarhum Bapa Susilo miwah ibu almarhumah Ibu Marlina. Kepareng lumaksana tumuju wonten ing sasana panggih. Tetesing Ratrius gumanti harahina hamung hyang Bagaskara kang ambyar gumelaring Cakrawala pinangka sapaning ari magut ratrining senen senengkan sabdane pangestitu sing Gusti ana titaing Jawata nggih panjenenganipun ana Mas Bagus Pramudya ugi Denok Meri Sekar Alivia arsa hanetepi Darmaning Rida hangadani adicara panggih. Saya caket anggenya lumaksana temanten kakung tasih kapandu ingkang dados cundakane lampah nggih panjenenganipun anak Mas Bagus Yongki Mandala Putri tasih hampratisaken murih sampurna adicara ing rekalenggahan punika. Sami apagut tingal tempur ing pandulutuh rasa tresna welas sejati. Astanipun sami kumlawe sami hambalang gantal. Sami hambalang gantal ingkang kakung hambalang dumateng ingkang putri semonten ugi ingkang putri hambalang dumateng wonten jajanipun ingkang kakung. Ingkang kakung ingkang kawastanan gondang tutur ingkang putri ingkang kawastanan gondang kasih. Hangadani adicara sajipun niki adicara idak antigan utawi antiga. Daya-daya sukunipun temanten kakung tumiba wonten ing saknginggilipun antigan. Kemareng antigan dipun pidak pecah piyar sanalika kanthi pasemon mugia temanten kakung awit saking dinten menika ngantos ing sakmangke dados priya ingkang sampun dewasa sageta hambangun bali wisma kaliyan panjenenganipun Denok Meri Sekar Alivia SPD. Salajengipun sukunipun ingkang kakung kabasuh kaliyan Tirta ingkang kawastanan Ranupada. Ranu wus ngarani banyu pada, wus ngarani samparan utawi suku. Kanthi pangajab sedaya ingkang wonten badanipun ingkang kakung sageta suci sak sampunipun kabasuh kaliyan tirta ingkang wening. Tirta ingkang kapendhet saking sumur pitu. Sak sampunipun purna hanggenya adicara Ranupada kepareng Ki Subeng Manggala hanyinduraken Satmaja temanten kekalih ing sakmangke tumuju wonten ing Siti Hinggil.
ugi ingkang kawastanan Siti inggil Siti sampun ngarani lemah hinggil wus ngarani dhuwur pasemonipun temanten kakung ugi temanten putri ing rekalenggan menika hamemba dados nalendra sanajan to hamung sadina keparang hanyindur dumateng panjenipun bapa warta wonten sak ngajengipun temanten kekalih ingkang ibu wonten sak wingkingipun temanten kekalih kepareng Ki Subeng Manggala hangirepaken kekalihipun tumuju wonten ing Damparinengga kabiwada Larasmaya langsung Mas Yonggi langsung Mas Yonggi langsung kabiwada Larasmaya Reptidem permanem datan swaba lang salisih gegodhongan tan ebah samirana datan lumampah hamung lamat kapiyarsa ungling sora widawati angrangin ketawang Larasmaya saking katebian panjenenganipun ingkang Rama Hanggendha putra kekalih tumuju wonten ing Damparinengga ugi kawis tinggal Kanjeng Rama wonten sak ngajengipun temanten kekalih ing ngarsa Sungtulada mugia panjenenganipun Kanjeng Rama dadosa tepa tulada dhumateng putra kekalih nggih panjenenganipun Mas Pramudia Anjasmara lan ugi Denok Mary Sekar Alivia SPD. Sakwingkingipun temanten kekalih wonten panjenengan Kanjeng Ibu Tutwuri Handayani. Senaosa wonten wingking panjenengan Kanjeng Ibu tansah ndedonga dumateng ngarsanipun Gusti Kang Murbeng dat murih anggenya hanggebyur wonten ing alami bebrayan putra kekalih sageta atut runtut ngantos ing sak mangke puputing yuswa sakwingipun temanten kekalih ugi wonten panjenenganipun Kanjeng Ibu lan ugi panjenenganipun Kandang Mandawa ingkang hangirapaken temanten kekalih tumuju wonten ing Damparinengga. Saya caket anggenyo lumaksana Ki Subeng Manggala pos dumugi wonten sak ngajengipun Damparinengga. Duh sahya tamu sebeten Togung Biramanah amargi kapitedahaken Syekh Kanugrandika sami meh antuka kali damar pandam margining agesang kawistara ugi panjenengan Kanjeng Ibu tansah tumungkul wonten ing Bantala hamaminta dhumateng Gusti Kang Murbeng dat boten katalben panjenengan Kanjeng Rama ugi tansah tumungkul wonten ing Bantala kawistara Ki Subeng Manggala gleyah anggenyo lumaksana dasar bagus ugi gagah pideksa
panjenipun Ki Subeng Manggala Yongki Mandala Putri. Kadang Mandawa ugi ingkang sampun kepareng rawuh hanyarengi sawanipun Satmaja temanten kekalih tansah gegandengan asta miturut kadange dhewe. Datan karo Sanggenyul Maksana dupi sampun dumugi wonten ing Siti Igil. Ya nanti kembar mayangnya ditaruh depan situ aja nggak apa-apa, Dek. Depan situ aja nggak apa-apa. Kanan kiri. Kepareng dumateng panjenipun saking karawitan IPJ hanyuwaken gongsanipun ing sakmangke ganti ing cinarita. Dumateng sagunging para rawuh kakung Usung Putri sepindah malih kepareng lenggah satata rumiyin sinambi hanyrantos ing sakmangke adicara saklajengipun. Nuwun kawula nuwun. Mboten dados punapa janjan niku ngoten Dik Yongki nggih, mengke mboten menapa. Kembar mayangis mboten napa-napa. Lirune wis diliru hatinya sudah menjadi satu. Nggih, adicara nggih menika timbang pangkon. Monggo dipun pandu Dik Yongki. Nggih, dipun biasanipun ngoten nika. Abot endi Pak? Putra mantu karo putrane dhewe. Tiba padha-padha, Dik. Lho niki menika wau timbang pangkon. Mengke nek sing ngendika MC-nipun mengke mboten pitados. Sing ngendika menika panjenenganipun Bapa ingkang Hamakusuka. Menika putra piyambak lan ugi putra mantu menika timbang padha-padha. Mboten pikantuk Bang Cinde, Bang Ciladan. Mboten pikantuk doyong iwa, mboten pikantuk doyong nengen kabeh padha abote. Salajengipun nggih adicara tanem bismillahirrahmanirrahim nggih anakku sak karone Genduk Meri lan uga anakku Bagus Pramudya. Dina iki sliramu sak karone bakal tak wisuda dadiya raja lan ratu ing salaminya. Bismillahirrahmanirrahim. Sangka kersaning Allah muga-muga kabul niat kabul. Amin. Monggo dipun lenggahaken. Didudukan Pak sambil didorong pundaknya. Nggih. Nggih. Purna menika wau kepareng ugi Satmaja temanten kekalih sampun kepareng lenggah sumanding wonten ing Damparinengga. Adicara salajengipun nggih adicara Kacar Kucur Gunakaya. Dumateng panjenenganipun karawitan saking IPJ kepareng hamerengi nuninggih ketawang mugi rahayu semengga. Kacar kucur kacang kawak gede kawak dele kawak ning sing kawak udu kabeh kuwi mau sing kawak muga-muga anggone bebrayan Satmaja temanten kekalih sakarone. Uga kacar kucur mengku werdi nggih menika Gunakaya nipun ingkang kakung ingkang dipun casaken dumateng panjenenganipun ingkang estri. Gandeng to panjenenganipun Ambak Meri menika Tapsih Timur. Tapsih Timur hanggenyo hambangun Bale Wisma.
Gunakaya menika wau dipun paringaken dumateng wanodya ingkang sampun pana ing samukawisipun. Nggih panjenenganipun Kanjeng Ibu Srini. Dipun paringaken dumateng panjenengan Kanjeng Ibu. Nggih sambil duduk enggak apa-apa. Nggih. Sambil duduk kalau bisa Mbak Mas Manten ngasihnya sambil duduk ke ibunya. Ya biar dokumentasinya sip. Nggih. Terima kasih Mbak Mary dan juga Mas Pramudia nggih sambil duduk. Dipun caosaken dumateng panjenengan Kanjeng Ibu. Idep-idep nitip abu bening sak mangke Kanjeng Ibu badhe hamratinsaken Gunakaya menika wau. Nggih dipun tampi sampun dipun dokumentasikan rumiyin kaliyan rekan-rekan kru cerah foto Cijantung Purna adicara kacar kucur Gunakaya kepareng Sat Maja Temanten kalih lenggah satata malih wonten ing Damar Kencana kalajengaken Dahar Kembul utawi Kembul Bujana. Kembul Bujana. Kembul wus ngarani bareng tapi dahar bujana dahar. Dahar sesarengan nyawijakne rasa penggalih temanten kekalih. Mugi-mugi saged kompak ing samukawisipun nyawiji ing rasa manunggal ing karya. Mugi ingkang tinuju saged sampurna. Kalajengaken ngunjuk tirta wening tirta wis ngarani banyu wening wis ngarani bening. Mugi-mugi ing sakmangke sasampunipun ngunjuk tirta wening penggalipun Sat Maja Temanten kalih tansah bening wening anggenya mring mituhu dumateng Gusti kang murbeng dumadi nggih Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampun Dik Yongki nggih kawistara adicara ngunjuk tirta wening lan ugi dahar kembul sampun paripurna. Ya adicara pamungkas nggih menika adicara sungkeman dumateng panjenenganipun sesepuh saking panjenengan Bapak Swarta kepareng hanglolos duwungipun kresnya dicabut dulu. Hanglolos duwungipun sumangga Pak Denipun pikantuk nggih mboten napa. Mbahipun Mbah Kakung mboten napa-napa. Nggih Pak Denipun nggih mboten napa-napa ingkang sepuh kapurih hanglolos duwungipun. Nggih sik Mas Yongki ingkang lolos ing Pak Denipun. Nggih menika pusaka caosaken dumateng Pak Denipun Mbak, Pak D. Caosaken dumateng Pak D. Nggih. Nggih. Kepareng Pak D, lenggah malih monggo. Mandhap malih. Dipun asta rumiyin duwungipun. Sinambi hanjrantos adicara sungkeman kepareng karawitan IPJ hanyuaken gongsanipun. Dosahya tamu niki menika wau rencana adicara sampun badhe paripurna. Ingkang dipun pungkasi nggih adicara menika sungkeman utawi sembah pangabekten. Mas Yongki, mohon maaf mbaknya ke ibu dulu. Ibu adalah orang yang pertama. Mohon maaf. Kita sungkem itu selalu kepada ibu karena ibu adalah Gusti Allah ingkang katon. Ya mohon izin. Tok kula nuwun assalamualaikum kula ingkang sowan Ibu Mary yang datang Ibu. Ibu Mary mohon maaf
kalau selama ini Mary sudah berbuat salah kepada ibu. Ibu sudah mengandung Mary selama 9 bulan 10 hari. Tapi Mary belum bisa membalas kebaikan ibu. Mary mohon maaf ya ibu. Iya nak, tak ngapura ora dadi apa ngger anakku. Ibu wis ikhlas lahir batin nduk anakku cah ayu. Muga-muga ibu yoga iso ndedonga. Awakku sakarone iso urip bagya mulya ngger anakku. Terima kasih ibu. Begitu juga dengan saya Romo. Pramudia mohon doa restu kepada Romo. Semoga Pramudia menjadi seorang suami yang baik. Tak estoni ngger muga-muga siramu iso urip bagya mulya ya ngger anakku cah bagus. Terima kasih Romo. Nggih, gantian Mas Yongki. Gak apa-apa, menangis gak apa-apa. Ini adalah tangis keharuan. Ya, nangis gak apa-apa ibu. Ini adalah kapan lagi Mbak Mary ibu juga menangis berpelukan kapan lagi kalau gak hari ini. Gantian, monggo. Mas Pramudia menghadap ibu, Mbak Mary menghadap ayah. Assalamualaikum Mary yang datang. Romo, Mary juga mohon maaf kalau sudah membuat Romo sakit hati, tidak menuruti kehendak Romo, tidak menuruti perintah-perintah Romo. Tapi Mary hari ini benar-benar mohon maaf yang sebesar-besarnya ya Romo. Iya nduk, tak apura ngger anakku. Ya muga-muga wae ngger anakku kowe Mary iso dadi wanita sing dadi tepa tulodo ya ngger. Terima kasih Romo. Begitu juga dengan saya ibu. Pramudia mohon doa restu kepada ibu. Semoga Pramudia bisa membina rumah tangga bersama Dek Mary dan menjadi kepala rumah tangga yang baik terhadap anak-anak Pramudia dan Mary nanti ibu. Yongger tak estoni wong tuwa iso nigur dedonga yongger. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi awakmu sakarone. Amin ya robbal alamin. Datan ngrasa tirta ingkang mijil saking netra tumiba wonten ing Bantala. Rasa bebek bombong mongkok hamun kandhek wonten ing tengahing jangga. Daya-daya temanten kekalih sungkem wonten pepadanipun Kanjeng Rama Logi Kanjeng Ibu, perwakilan saking Bapak Susilo miwah Ibu almarhumah Ibu Marlina. Ibu, baik pakai bahasa Indonesia. Ibu Pramudia mohon doa restu. Semoga Pramudia bisa hidup berumah tangga bersama Dek Mary. Senantiasa dikaruniai kebahagiaan ya Ibu. Dan juga Pramudia mohon maaf kalau selama ini Pramudia juga berbuat salah kepada Ibu. Iya anakku, aku sudah mewakili ibumu yang ada di surga. Anakku Pramudia, ibumu sudah bahagia di sana anakku. Semoga kalian berdua bisa samawah sampai ajal yang memisahkan. Amin. Begitu juga dengan saya ayah. Mary mohon doa restu
Semoga Mary menjadi ibu yang baik buat anak-anak Mary dan menjadi istri yang baik buat Mas Pramudia. Ayah restui, semoga kalian berdua bahagia dunia dan akhirat. Amin. Gantian. Assalamualaikum, saya yang datang ayah. Ibu Mary yang datang ibu. Mary mohon maaf dan juga mohon doa restu kepada ibu. Semoga Mary bisa menjalani hari-hari dengan penuh kebahagiaan bersama Mas Pramudia. Baik, saya restui anakku. Semoga kalian berdua hidup berdampingan sampai ajal yang memisahkan. Begitu juga dengan saya ayah. Pramudia mohon izin, mohon doa restu. Semoga Pramudia menjadi seorang bapak yang baik, ayah yang baik buat anak-anak Pramudia nanti. Iya, semoga Allah merestui kalian berdua. Amin ya rabbal alamin. Kawistara penggalihipun panjenenganipun Bapak Suwarto miwah penggalihipun Ibu Srini. Ibu Srini hanggadhahi penggalih mekaten. Anakku wedok Mary kaya lagi wingi, Nduk. Sliramu tak gendong. Kaya lagi wingi, Nduk. Sliramu tak bopong, tak lelo-lelo, Ngger. Jebul saiki sliramu wis dadi wanita sing akhir dewasa, ya, Ngger. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi sing dadi panjang kamu. Amin ya rabbal alamin. Kawistara menika wau adicara sungkeman utawi sembah pangabekten Satmaja temanten kekalih wonten pepadanipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Saderengipun lenggah dumateng panjenenganipun Bapa ingkang ngagem duwung ngasta duwung kepareng hamarengaken malih dumateng temanten kakung ingkang wau dungun kalolos. Apabila sampun kepareng Bapa ingkang hanglolos duwung kepareng lenggah malih matur sembah nuwun. Satmaja temanten kalih sumangga kepareng lenggah satata pepasnaja wonten ing madyaning prastawa prasaja. Duh sahya tamu menika wau rencaning adicara adat Widiwidana dawuhipun Satmaja temanten kalih nggih panjenenganipun Denok Mary Sekar Alivia SPD lan ugi Mas Bagus Pramudia Anjasmara sampun paripurna. Hamba bilangken kawula hamba bilang sak kanca hanggenya hamratitisaken adat Widiwidana kirang meran menggalih atas nami kula pribadi lan ugi Ki Subeng Manggala Yongki Mandala Putri nyuwun luberengsih kawelasan panjenengan sami. Akhiripun saking kawula kesemanten kadhasa santi kuncaring bangsa hamu dumunung haning luring budaya sak bejo bejane kang lali si bejo kang eling kanas padha. Ihdinas siratal mustaqim bila taufiq wal hidayah wa ida wa inayah wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Matur suwun. Baik Bapak Ibu dan semuanya, sudah selesai acara adat. Mungkin buat beliau saya mewakili dari sebelah jet kepada beliau Bapak Ibu tamu dan semuanya kami persilahkan untuk menikmati hidangan yang telah disediakan ataupun acara
ramah tamah. Sekalian nanti yang ingin ikut foto kami persilakan untuk mendekati kedua mempelai. Intinya buat Bapak Ibu tamu dan semuanya kami persilakan untuk memberikan ucapan selamat, diteruskan dengan acara yaitu ramah tamah. Buat kru musik kami persilakan monggo untuk mengiringi acara ramah tamah ataupun juga acara pemberian ucapan selamat kepada kedua mempelai. Dilanjutkan dengan acara menikmati hidangan. Semuanya saja tanpa terkecuali. Terima kasih matur sembah nuwun.